santai keket mau sore Pak DPR ya. Nek Pak Bupati nu pancen ayane ya akeh aku gak maido iki 5 nggon iki mau. Eka tembangnya apa sayang? Ini kan penyuwunan pertama. Apa? Pepeling. Pepeling. Sing bawani sapa sampean? Sinden Mayangkara. Oh, Sinden Mayangkara. Oke, pilihan sing ndi? Putri Artaroka, Uul. Diratani. Digilir. Digilir. Ayo gilir sapa Winong? Winong. Saya Mayangkara ya, Pak. Hah? Mulai hari ini, iya kan? Masa salah dengar enggak? Aku salah denger enggak? Aku ra krungu. Yellow. Mayangkara ki nganggo yellow. Iya. Oke. Siap, lahir batin. Aku ra Bulan depan siap kosong. Malah kosong. Ulang ada sing kosong, Pak. Nah, isi dhewe aku ki apa-apa mayang ning omah biasa kok ndelok YouTube Purbasmara official terus di-subscribe to dipiye ngono. Iya, kowe golek lakon apa enek ngono. Luwe-luwe anggere mayang ning omahku dhewe ngono kae jan. Lha mau enak ngono nek. Iya. Allahu Akbar. Bola sing karyane sing cakepane Mbah Mantep kae. Iki sing ndi yo? Sing ndi nek sing saka Mbah Mantep sing Allahu Akbar. Apa? Rukun Islam. Nah, iki Mbah Hanom ya. Ya. Kang 50 niki. Tarik kiri. Ayo kanan kok kiri. Kanan. Iki lho, sapa iki? Najwa. Oh, jenengmu iki sik kuno kok kae ta. Iki jenengmu iki kuno kok diperbarui. Pripun? Dadi bintang kok Eka nu biasa kuwi. Padahal nek wong lanang iki jenenge Eko. Lah kan kula niku wong Jawa, Pak. Gue itu ngarep ditambahi. Tambahin apa? Najwa Eka. Ya serangan. Ayo dong, ayo. Katindakna mring para sesama. Oper nomor 3 kowe. Ya. Gendok limar. Ojo nganti ditinggalke. Yolanda. Yo jeneng kok kaya merek serandal. Yolanda. Wong iki kawur ngarani bocah kok mari gigrik kok jeneng kok kaya merek serandal. Yo. Terus di Lydia. Wah iki fasih. Nek bangsa Islami fasih tenan. Adikku Pak ya. Ayo. Tenan lo beda lagi tekone omahku ne adate meneng ae. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. La haula wala quwata illa billah. Ya. Iya. Wah mantap. Syah Riri. Kang angka siji Ya kowe lenggah wit mau ning kono kok ora gelem munggah wit mau lho nyapu lho. Ya ampun. Iki ana bocah cilik kok iki mesti pinter mesti apik iki.
Iya, nek cilikane Eka. Cilikanmu ngene iki jek umbelen. Ya ampun, Dud. Siapa ini sayang? Ya sekolahnya mana? Sinten namanya? Sinten. Namine sinten? Ayo. Biasa, mikir siapa? Siapa? Tepangaken nami kula Natasha Wulanirmala. Natasha. Skincare lho, Pak. Ngerti. Luar biasa. Lah aku meh Nail. Nail tuku. Ya. Bisa kok terus bisa. Belum. Oke, terus ke Uul. Ya, Uul. Aja mbok operke Pak Budi lho, Uul. Aja. Langsung mencolok yang mahir. Yo. kang angka loro salat Terus dene kang Putri Artaloka. Ramadan nindakna poso. Terus Bu Anis kowe lho. Iki mendungani. Amin. Yo, eno. apa jagat ping 5 ngibadah haji Tutupane Eka. Ayo, Eka. Rukun Islam